Nyuwun tepuk tangan, semangatnya luar biasa Mbah Sar iki. Saged pinarak mangke ndak saya pinarak riyin nggih. Mbak Eka tetep jumeneng ayo nggih. Nggih. Nah, ki wong kembarane jenengan bayi tenan kula ari-arine. Lah ya memper tenan iki. Mbak Eka Sugeng rawuh jenengan wonten ing kantor Desa Sidokare mriki dan ini adalah malam yang spesial. Perdinipun pripun spesial anu Biyung? Adate menawi bersih Desa Sidokare itu mesti wayangan murni tanpa bintang tamu, namun khusus pada tahun ini ngaturin jenengan supaya rawuh wonten ing mriki. Ngaten niki. Matur Mbah nuwun. Spesial jenengan berarti spesial. Bungah kang tanpa upama, mongkok tan kinira, kaya saged panggih Pak Cahya Kuntadi melih menika lumantar Pak Lurah. Matur nuwun lho Pak Lurah. Sampun nimbali kula. Wah, jan ngimpi apa aku? Heeh, lah ngimpi apa? Ora ngimpi apa-apa. Wah iya. Nggih. Aja kalah karo Mbah Sar mau Mbah Sar iso luar biasa. Iso merdekke jenenge Dalang Cahya Kuntadi. Saya gandeng minangka pangarsa wonten ing Sidokare adalah Pak Imam Mas Huri. Saiki terjemahno persuku. Persuku kata Pak Imam Mas Huri. Mas Huri. I menika imanipun tebal. Dadi ora gampang kengguh karo saking panggoda. Dadi pemimpin bakale jujur, amanah dan dapat dipercaya karo keluarga ageng Sidokare kene. Dadi pemimpin sing bijaksana Pak Iman. Elok. Yang kedua mampu dan bisa mengayomi keluarga ageng Sidokare menjadi pemimpin yang menjadi sauri tauladan keluarga ageng Sidokare mriki. Mas menika menjadi pemimpin emas. Mas terus Mas Hu. Hubunganipun kalih keluarga ageng Sidokare mriki tansah dipun jalin kanthi kekeluargaan, bersinergi menjadi satu antara masyarakat dan pemimpin, ora beda-bedake. Ayo. Terakhir Rina kelawan wengi tansah ngupayakake muga-muga Sidokare tinebehna saka ing Sambikala Jaya salaminya Sidokare. Wah, elok. Ya robbal alamin. Elok, cerdas sampean cerdas. Ayo. Amin. Ning dawuh saka panitia, saka Pak Lurah. Pripun Pak Cahya? Mumpung ketemu kalian jenengan. Nggih. Para panitia dipun pandegani kalian Mbah Lurah badhe tindak wonten ing pepanggungan. Nah, monggo. Engko sampean ya sing ngaturi sampean sing murba wasesa. Monggo nggih sak saged-sagedipun. Ya sampean sing ngaturi ayo. Minangka pakurmatan panjenenganipun Bapak Lurah lan sedaya jajaranipun ingkang badhe ngrencangi sumangga Bapak dumateng tindak wonten ing pepanggungan. Dipun seperti nggih Pak Cahya. Monggo. Nggih. Duduk. Ayo. Monggo Mbak Imam, Mbak Lurah beserta panitianya. Ya. Ngapunten panjenengan nembe dahar kepeksa kula bedol saking sasana. Ngapunten Mbak Imam. Sampun cekap kok. Pun cekap nggih. Alhamdulillah menika.
Monggo menawi badhe paring dawuh lan kenging menapa kok spesial malam hari ini jenengan kepareng nimbali bintang tamu Mbak Eka niki lha niku. Nuwun Pak Imam. Monggo Bu Carik. Pak Mudin. Nggih, Bu Carik, Pak Mudin, ayo. Nggih. Monggo sedaya mawon. Nggih. Kanca-kanca perangkat. Bu Vina, Pak Marno, nggih. Pak Sunandar, Mas Yogi, ayo monggo. Monggo Bu Carik. Nggih, kersanipun Mbah Lurah menika, nggih. Mbah Mudin kok krungu kabar jare duda to, Pak? Oh, alah nggih kepeneran kula nggih perawan. Wah, tapi nggih mboten mosok dikira aku, mosok ya aku arek emoh gitu. Mosok kula nggih ajeng gelem kalih mbae dhewe lho. Nggih. Lah niku Mbah Mudin niku piyayine, kuwi. Diwangi to Kak, kuwi arep munggah barang kok ya. Nggih, Mbah Mudin. Monggo Mbah Mudin. Monggo Mas kami tuwa. Nggih. Mias mriki, Mbah. Oh, nggih. Mbah Mudin ayo. Monggo mang jumeneng mriki mboten apa-apa. Ampun wedi to, kula mboten nyokot kok. Kok wah yo ngilani to, Re. Monggo. Ah nggih. Nggih. Oh, Mbah Mudin anu lenggahke mawon. Heeh. Panitia seragame ngagem biru kabeh. Nggih, biru menika mujutaken apa ta? Jar padha sok. Nggih. Biru. Bisa rukun. Nggih, nggih. Monggo. Mas Heru. Nggih, monggo. Iki panitia-panitia yang sangat kompak, solid, luar biasa. Nggih. Nggih. Wah, kula wau gumun lho Mbah Lurah. Nggih. Sapa mburi kelir niki wau. Kula gumun wah niki pendopo kok eloke kaya ngene. Wis jan kaya omahku kae. Ngene ya ngene iki, tapi anu dicokot rayap dadi kaya Mboten Mbak Eka ben piyai kene ngerti. Sampeyan daleme kabupaten ning endi? Kula Sragen, Pak Cahyo. Sragen, kecamatan? Sukodono. Desane? Nggih, Jumbleng. Lho niku asli Mbah Lurah niku pancen saking Jumbleng niku. Sajake ngenyek dateng kula kok Jumbleng terus do guyu lho. Aku dhewe yo iya jember aku. Jumbleng tak nggon kaya nggon mambu ngeten to. Heeh. Telek-telek apa sing ora mambu? Telek kucing, Ora iso. telek pitik, Ora, telek kelinci. ora iso. Lah apa? Telek dipoto. Nggih niku. Saya karo Mbak Mudin gathuk kuwi, pinter Mbak Mudin kuwi ya. Ya nggih. Pun menawi lenggah mboten napa daripada ngadeg aku malah diyasinke. Nggih, tengon. Pak Lurah. Paling dawuh Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Nggih. Nggih, terima kasih Pak Cahyo. Nggih. Yang jelas untuk pertanyaan pada malam hari ini pagelaran wayang kulit memang benar-benar request. Untuk sebelum-sebelumnya setiap tahun ini diadakan tidak pernah adanya bintang tamu, Mbak Eka. Yang jelas ini semua berkat musyawarah dari dulur-dulur perangkat dan seluruh lembaga desa dari mulai RT, RW, BPD, LPM dan masyarakat minta Mbak Ika jadi bintang tamu pada malam hari ini. Jadi dasarnya adalah musyawarah semua lembaga. Nggih, tegesipun panjenengan tutwuri kalian keparengipun para panitia sedaya lan warga masyarakat. Nggih, Mas Cahyo. King menapa kok mboten sanesipun kenapa kok harus Mbak Eka uget-uget? Nggih. Nggih, mbok menawi pripun ngaten. Lah, itu masalahnya Mbak Ika uget-uget itu kan terkenal serba bisa. Serba bisa. Upamane termasuk bisa ngendang. Sendian serba bisu lho ya nggih Pak nggih. Serba bisa. Termasuk bisa ngendang. Nyinden apik, joget apik, ngendang apik, nyopet. Nggih. Nggih. Ngarep wis apik bareng kok iso nyopet. Nggih. Nggih. Harapan untuk warga masyarakat Sidokare Mbak Lurah. Yang jelas untuk harapan masyarakat Desa Sidokare sementara ini sudah luar biasa untuk gotong royong, kebersamaan, persatuan dan kesatuannya. Nggih. Semua baik RT, RW maupun Linmas ini juga luar biasa. Setiap malam itu giliran 4 orang yang jaga di balai desa ini. Jadi balai desa ini insya Allah tidak pernah sepi 24 jam Pak Cahyo.
Karena memang juga ada warung kopinya sehingga memang di Balai Desa ini terkenal selalu ramai setiap malam dan siang. Karena Balai Desa ini juga banyak yang memakai dari sekolah-sekolah baik SMA, SMP, SMK, juga pernah dari itu seni dari Solo juga membuat drama di sini. Oh, mekaten. Nggih. Salajengipun mbok menawi Mbah Mudin wonten dawuh Mbah Mudin, monggo. Menika saking Mbah Mudin. Sesepuhe iki, nggih. Nggih, mriku. Madhep teng nggen penonton Mbah Mudin kok ngedep ning bojoku wae nyapa lho. Guyon Mbah. Petuk kangen lho. Nggih. Nggih aku ngomong luar biasa Mas Saya. Nggih. Kula aturaken sonten awete enom niku jamune napa jenengan niku? Sinten? Jenengan awet enom maksudnya ngoten. Jamune ndok. Oh, ndok. Nggih. Ndok Mbah Marno, Mbah sapa? Mbah Wagiman. Nggih niku. Jenengan nggih awet timur nggih sehat selalu. Amin, Nggih, amin. nggih luar biasa. Mau jamaah salat maghrib lho. Kula pangkle iki. Nggih to. Nggih sarung kopiah hitam lengan pendek lho kok cek kaya ABG aku. Anak baru gendeng. Nggih. Kok cek kaya bocah nek serono. Kok cah sapa win? Caidan. Ngoten luar biasa tenan. Nggih, nggih. Mbak Kesu yo ngono, Mbak Kesu ambrol papat suarane sik bangga. Kong kaya biyen nggih. Ah nggih. Nggih. Ambrol. Sak ngobrolan papat suarane kok sik panggah ra. Ah nggih, nggih. Luar biasa nggih. Nggih menika merga nggih pangestuni panjenengan nggih Mbak Mudin. Ngoten niku jenengan nggih tansah pinaringan sehat Mbak Mudin Amin, nggih. amin, Nggih. amin. Mboten jenengan lek nyawang sinden ngoten dalam perasaan panjenengan pripun to Mbak Mudin? Wisane jek anu tapi yo piye yo. Kok jek anu napa niku? Kaya Panjenengan niku nggih tesih nem lho, Mbah. Oh, Kados iya. Pak Dalang lho ABG. Iya. Panjenengan yo sik ABD. apa kuwi aku? Anak baru duda. Oh yo ndang Lah, kromo nggih. meleh. Nggih. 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 Mangke gandeng nun sewu kados panitia kados Mbak Lurah menika ngersakaken kaya apa to Mbak Eka le multi talenta mangke nggih tetep kula perintah supaya dhek ngendang nglipur warga masyarakat Sidokarim Mbah Lurah. Nggih, Nggih. siap. Nggih pun matur suwun kula niki. Nggih. Sampun, Mbah. Kok yo cepet men. Wong lagi ketemu pisan nih yo sing suwe to. Napa? Dalem? Bucarik. Gelem. Bucarik, nun sewu bucarik. Nggih, menika pamundhuta saking Mbah Lurah jenengan kapurih nembang utawi nyanyi. Niku Mbah Lurah senes kula sing nyuwun. Nggih. Nggih. Mila mboten sah ngentosi mangke ndak selak ngantuk utawi selak mandhap sak menika kemawon. Nggih. Jenengan sing mberi daulat Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Kula mboten nate nembang nek ngoten iki, Pak. Ndredeg, Pak. Lah nek ora nembang yo baca puisi apa. Aduh. Besok yo ngediringi gamelan ya, Mbak. Lah biasane sing ngiringi anu, Mbak. Napa niku? Ban, anak ban soalnya. Oh, anak ban. Nggih. Bas kulino ning truk. Ben, kok ban? Oh, pun gantos. Oh, kok yo kuwi jenenge. Tapi bucarik ngapunten pinarak mriki jumeneng mriki bucarik. Mboten napa-napa nggih. Wonten desane piyambak mawon. Kula mengke spiral lho, Pak. Kula mengke spiral itu mriku. Iya no. Aja spiral susuk ae. Susuk. Susuk piro? Yo arep tuku pecel apa piye kok iso. Susuk lho sing Amin, codos nggih. awak. Nggih. Ya Oh, Allah. elok lho iki weh. Monggo, Bucarike Mbak. iki lho wah jan. Ngagem jos. mic niki, Nggih. Bu. Niku pamundhut saking Mbah Lurah bucarik. Apa Nggih. duet kali Mbak Lurah? Pak Lurah niki spesialis nyawer. Oh, nyawer. Lah, lah nggih. Monggo lah nyawer. Jenengan daftar no mboten? Lho, kula sik dhewe nek Oh, wonten. niku. Nggih, mpun nek wonten. Lagune napa bucarik? Kula no biasane no teng mboten teng anu Pak ndredeg nek ngoten iki no. Mboten napa-napa, salah ora dihukum mawon mboten masalah. Ngoten nggih. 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 Napa lagune? Ngoten niku jenengan nyanyi piyambak lho Pak, Pak kok mesti. Ini kok pakurmatan kagem panjenengan lho, Bu. Nggih, pun hormat. Nggih. Lho, gendera. Salah ya.
Salah ya. Nanti Jangan ya. Bu. ditemenin ya, Dek ya. Loh, Jangan ditemani ya, Dek ya. Lah, pripun? Nanti biar ditemenin sama bojonya aja, jangan saya ya, Bu oh, ya. ngoten siap. Pun ngoten. Nggih. Napa lagune Bu Cari? Perahu layar mawon, Pak. Perahu layar. Wah, Nggih. nggih, siap, nggih. Ditemenin ya, Mbak ya. Nggih, nggih, Bu ya. Saya Aman, takut aman. kalau sendirian. Ulah, ora usah takut koncone akeh sakmene. Monggo saat dipun aturaken perahu layar bersama Bu Cari. Yuk, dados. Monggo Bu Vina, yuk. Luar biasa, tepuk tangan untuk Bu Cari, elok tenan wah. Ya wis wanten sae ngono lho, ket mau kok mangu-mangu arep nembang. Takut ketinggian. Takut ketinggian piye? Sakmene kok tinggi. Takut ketinggian. Oh, nada tinggi. Iya. Tapi mboten lho natane nggih tekan kok. Wis Soal- Bu Cari suarane apik, aja dadi sinden lho ya. Lenyo, Lah engko aku mangan apa? mangan sego. Oh iya. Lah ya mangan sego apa mangan Mangan dedeg? sego, Oh, iya. mangan sego. Nggih, nggih. Sudah nikah belum? Alhamdulillah dereng. Mosok Dereng. tak dudui. Rene entuk rene. Mantep ngetan. Adem ngetan. Pojokan Joko. Sing ndi? Ini kumisan ganteng. Waduh, kumis tipis iki. Waduh iki. Aku mau. Pak Wo. Lah kok mau ngopo? Ah, wedi aku. Engko dadi bu kami tuwa. Oh, kami tua aku jeneng mek. Masa- Ya wes kami muda. Oh ya, gelem mana Mas? Ngono. Langsung. Nomornya piro? Ayo. Nomor sepatu. Mas, ngono nomornya ya. Masuk wo. Mami se lho. Pak Dalan matur nuwun. Sami-sami iki lho sing matur nuwun Bu Cari, matur nuwun nggih. Ngapunten. Nggih, taun ngajeng jenengan dandan sinden mawon nggih. Bezu ya Allah. Mboten, Pak. Aduh. Mboten kula ngenten mawon. Ngoten mawon. Oh Nggih. nggih, nggih. Make klintu tiwasan. Nggih. Mbak Matur nuwun, nuwun, matur. pokoke selamat sukses kagem panitia sedaya, Pak Lurah matur nuwun sanget. Nggih. Mbak nuwun, ya nggih. Pak Lurah mboten nembang. Mboten. Wah, Rogo-rogo Rogo-rogo lah. Kecemplung ember. Pak Lurah badhe nyawar. Ya enak pariane. Iya no. Ya, kaya Nggih, nggih. anu tuku slentem Terus? menyang Sleman. Terus? Pak Lurah nyai Mbah Sakinem ya tak kira anu Mbah Sakinem ora bagian karepku. Malah oke. Ya anu, iya anu kok di sing disuwun pangestune kok Mbak Eka kuwi. Pak Lurah ketingalipun nenten sing anu to, keliwatan. Heh? Sampun apa? Jenengan iki lho. Kowe karepmu piye to, Kak? Sing cetha mung Mbah Lurah sing ning kono lho. Gak wani aku. Ya wis keliwatan ngono ya gur ngene aku ya sisin to terusan. Lah kowe ora jelas kok kowe mula lek pas panjenengan arep mudhun kuwi diderekke dhisik. Matur nuwun nggih Mbah Lurah, mugi-mugi rezekine saya kathah. Mbah Lurah langsung tanggap, Mbah Lurah ndongakne piye-piye kok. Ayo. Nggih to. Mbak Lurah, Rada nyedak rono. Ayo. radi nyedak mriki. Oh, ngulon ngono. Pripun ngetan. nek matur kali Mbah Lurah pripun? Mbah Lurah, Mbah Lurah, kula menika kula menika sowan mriki sowan mriki minangkani pamundhut panjenengan. minangkani pamundhut panjenengan. Upami Upami. panjenengan badhe paring sawer. Ndang ngomong ngono, Ndang. Kowe iki pengen oleh dhuwit ora? Lah, duh. Pengen apa ora? Nggih, nggih. Lah iya, Mbah Lurah. Mbah Lurah, Dados upami panjenengan dados upami panjenengan badhe paring tali asih badhe paring tali asih nggih kula kula. mboten saged nampi.
Lah terus aku njaluk apa? Sejene seniman kan menjaga harga diri ya toh. Nggih, wah Mbak Lurah. Kula mboten saged nampi nek mung 50.000. 100.000 tak tampa. Kono aku. Mbak Lurah yo kecil to sakmono. Ayo, Napa? mila saking menika. Mila saking menika. Mbak Lurah, Mbak Lurah. gandeng kula menika tebih saking Sragen. Gandeng kula menika tebih saking Sragen. Nderek ndedonga dumateng warga masyarakat Sidokare mriki mugi-mugi ayem-ayem tentrem jenjem permanem tebih saking Sambi Kala Rubida menapa kemawon. Amin. Amin. Oh, alah. Wah, kecepetan. Oh, kecepeten. Ayo. Iso nganggo parikane. Piye ndang desa? Nyang sawah tuku dhelek, golek dhelek kok tuku. Nggih. Ning Menyang sawah golek dhelek. Golek dhelek. Terus Ngene yo dhelek barang kok. Menyang sawah golek dhelek. Mbah Lurah. Njuk duite. yo parian aja kasar-kasar ngono kuwi Lah ora. pripun sing Karo biyen lurah pripun? njulak njaluk ngono. Lah terakhir tujuane niku aku jen isin jaluk nang Parian men. parian. Wah, niki sing apik lho Sing sopan. apik. Sopan anu mboten Nggih. apa jenenge saru. Nah, Nggih. sopan. Ora langsung poin. Nah, pripun? Neng sawah Menyang sawah, tuku dhelek. tuku dhelek. Mbah Lurah, Mbah Lurah. kula pun duwe dhuwit dhewe. Nah, gak entuk no. Enggak entuk ya? Enggak. Kleru ya? Nggih. Salah, Kleru. Paling Bineka Tunggal Ika. Satu jua. Gosek to. Terokno iki lho. Oh, ki parian. Parian. Ayo. Bineka Tunggal Ika. Balene neh, Bineka Tunggal Ika. Bineka Tunggal Ika. Itu adalah promotor. Itu adalah promotor. Kula Eka, Kulo Eka dedeg kula sak meter kotor. disaponi. Kok kotor bareng eneke awak yo iki kok. Ayo. Ning bareng sampeyan dedege mung semono nuwun sewu. Anugerah dari Tuhan malah melimpah ruah Amin. kanggo panjenengan. Amin. Lah sampean keduren urung karuan lek iso viral kaya ngene iki. Ya nggih to. Nggih. Mulane sak apa-apa tak syukuri. Ngene malah Harus. aku jenenge apa jenenge kuwi? Hemat pangkal kaya kok. Kok iso? Iya. Jadi misal ndandake seragam, misal kanca-kanca kaya Mbak Dian ngene 3,5 meter. Aku sak meter kunjul seprapat ya cukup. Malah rasa semeter berapat. Ada plastik kresek lho sedeng. Ya aja kaya ngono. Ah, timbang semeter kotor mbok sisan rumasane daging kurban ada plastik. Nggih. Oleh melat. Sinden ada itu plastik sing semeter kotor. Saiki ngetokke keterampilan jenengan. Keterampilan tangan. Nggih. Apa kuwi? Nyopet. Nyopet kuwi. Ah, Ngendang. Keterampilan tangan. Lah iya ngendang lho tangan kok. Ayo. Nggih. Disiapke sik. Sampeyan karo Mbak Wani podang kuning. Lah nggih niki. Bar senengan bawa kula. rampung kok kendang ana dhewe. Oh, nggih. Ayo, nggih. Podang kuning nggih Mbak Lurah. Nyon ijen menika kula badhe nembang podang kuning. Halah Mbak Lurah lho. Aduh. Ono kaya terus Rene no isin rene no ora. Kula niki. Lah pripun to Mbah pripun? Ngundang niki didhawuhi Mbah Lurah kula ora ajeng anu owal niku kok pergi ku ngeten nggih. Nggih. Niki ajeng kula tolak kok nggih. Jenenge rejeki. Tak balekke ya, Pak. Hah? Balekne. Mboten kersa nggih mpun. Kula tak balekke kok. Lambene tekan didi ora. Jenenge nek rejeki ora ditampa ya dosa ngeten. Ya dibawani sik Kak, ben Gawa ditoto. napa menika? Ya Smarandana podang kuning. Lah nggih niku. Nggih. Igen kene sik. Kok mbok menawa Mbah Mudin. Nah ngene. Ning kene, Mbah. Lambene kuwi jane sinden pokok tak amal iki ora nggih. Nggih. No. Ayo. Heeh. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Diperiksani Mbah Mudin wis kudu tak apik-apikke ngene. Sebabe. Bape ya podang kuning ki lagu sing viral ya to. Mbah Mudin ki klangenane ya kuwi. Nah, Terus? Kone podang kuning ki kudu pas. Kok nek ki di live streaming karo Cahya Kuntadi. Ngeten nggih. Nggih, leres. Lane podang kuning kudu sing tenanan. Lho, kudu pleng karo gamelan ditintingi Mas Daryanti. Dadi ngono dadi sing. Mas Daryanto. Bojone kan anu wedok. Heeh. Daryanti. Oh iya. Nggih. No. Piye cakepane, Mas? Senadyan lah ya. Ah iya napa. Aku ngomong terus karo eling-eling Mas, piye cakepane? Senadyan wujuh temong paksi. Ayo elak tenan iki luar biasa nggih. Nggih. Mbok matur nuwun apa piye ditepuki tangan barang. Nggih, matur nuwun kaya doro. No. Nggih. Akaneta
Nun sewu kerawuhan pelawak senior Pak Demarwoto. Aja ngenyek kuwi ora nggih. Iya. Akene talineng prangta. Mbak Lurah sing lenggah to Mbak Lurah? Dalam Mbak Lurah sing. Mbak Lurah. Heeh. Tos Ya sing karo madhep rono karo mesam-mesem wong sing maringi Mbak Lurah. madhep rono karo Mbah Lurah. Heeh. Awel. Iya. Ibu lagi halus manis. Al- Halus manis nengsem. Madhep Mbah Lurah. Bar nembang terus mesem. Heeh no. Ngono kudu sumeh. Iya no, wong ya sing maring rejeki sampean no ya. Heeh. Mesem sik. Iya. Aku ngene mah didoni Mbah Lurah suwe-suwe. Lah gila ora aku kok mesem dhewe. Ora bakal. Wes suwe nggih. Mas wenggan kula lano. Mbah Lurah, lho ndi Mbah Lurah lagi. Oh ampun pindah-pindah jenengan kok iso. Kan mau neng kono mripatmu wae sing ra roh ora. Nggih, nggih. Ibu bunga hengang. Lagi saking bunga hatiku ki goleki podang kuning nganti seneng kae lho. Lambene ora. Si podang pito. Nene. Aku nek sawang-sawan kalih Mbah Lurah keling-kelingan cagak kaya film India. Mau Mbah Lurah paring dawuh. Nggih. Rampung wayangan sampean ora digeparengake kundur ning Sragen. Lho, wah, Arep diasta Mbah Lurah ning daleme. wah, atur nuwun Mbah Lurah nggih. Engko Arep- badhe diparingi hadiah. Ora. Nggih. Napa? Arep tinggi seret-seretan putrane jenengan. Makane kulit jeruk apa bae kok. Sinden kok. Mantap ojo banget-banget to, Mbah. Kok iso paling ngurai ngene iki ya dinggo apa jenenge kerek-kerekan putrane, dinggo menek kambil ngono ya iso aku. Iso diseret-seretan iki lho. Ibu Ibu bunga hengatiku nyanding bisa Mbah Lurah. Awas, golek tambahan niku Mbah Lurah. Aku wis ditambahi kok. Wis ya. Andane sesuk ya gak entuk mulih iki tambahi. Tambahi sangu. Gawean. Heeh. Ngopo kuwi? Lah kon ngusungi terop iki. Sopo sing arep ngusungi terop? Heeh ya, awakmu ya. Lah sapa? Lah sapa? Empuh. Yo, Nyanding kene iki. nyanding. Nyanding bisa Mbah Mudin. Nyampluki sapa-sapa. Waduh. Nggih, ampun ngaten to. Nami lah ngene ya ora iso nolak aku nek ngene isan. Nyuwun prisa sik, sinten niku? Ayo. Nuwun sewu panjenenganipun menika kaliyan Bapak sinten? Kula Bapak Tono, kancane Pak Imam. Oh, menika Bapak Tono, kula Tini, Pak. Aku anyel karo awakku dhewe sok manis ngono. Heeh, kompak ya Tono karo Tini. Tono karo Tini. Ayo elok. Kowe pengen entuk saweran akeh neh. Pripun? Kan dalan kono lho metu rono ya. Oh lah wegah, malah dipadake tikus. Aku umume bintang tamu rene ya wah kak no. Ya kok njrundul-njrundul waduh asu. Kaget. Ayu. Oh ayu. Runguku kuwi mang. Ayu to, Bu? Heeh. Ayu apa ora? Tenane, tak kewampleng raiku. Raiku dhewe. Ayo. Ayo dintane sik. Nggih. Lagi. Nyanding bisa dadi. Hai. Tombo.
Cengkoke jan kemampleng. Aku ning kene wis kaya Mbah Saminem. Wis kaya Mbah Saminem. Basar to? Ayo. Basar minem. Basar minem ayo. Kuwi dicek sik kuwi kendange. Oh ngaten. Nggih. Mbak Lurah saged mirsani mboten niku? Nggih saged. Oh nggih. Ora kelilingan saka to? Nggih. Nggih, dicek sik miki wis penak borong. Ayo. Oh alah. Lek narsoi masang mie kok ning bun-bunan. Mlebu cah yukur sakmene. Ayo. Nyaput jadi ngenyek karo aku, Bot. Bocah gur sakmene oleh pasang ning dhuwur cengkel. Aja omongke to. Tak. Ayo. Ayo, kurang seru. Kula nuwun ya. Arep medhaya apa piye? Tung de. Sing seru, kurang seru nek. Wah, tangan kaya jahe ya muni lho ngendang ayo. Mosok ngene kok jahe. Lha apa? Delok tanganku lho, kapal tok koyo ngene. Tinder manol. Ayo saiki nirokke lambeku, ayo. Lambene Hmm. Mboten. Aku ki latah. Iya. Kaya tutuk napa pripun lambe kok lambe sumur. Oh iya, Neng Jombang tuku gedang. Nah, gedange tugel. Nah. Apa kuwi? Jeglok. Oh, jeglok. Tegel. Neng Jombang tuku kertu. Liwat kretek Kertosana. Pun padha dereng Bu, Pak. Pun luar biasa. Pun kandhani kendang iso omong kok. Ah iya. Omong piye? Lho, Apa kuwi? awakmu? Heeh. Awakmu apa kenek telek lho? Lho Iki iso dijawab omong. nganggo dodokan. Napa niku? Dapurmu nuk. Ayo. Alah, kok ya dapurmu. Ayo. Apa kuwi? TLK. TLK? Telek. Ayo, Potong rambut. Napa? Potong rambut, suara Niki, kendang. potong rambut. Iki lho. Potong rambut. Rambut kah? Malah ditekake. Lah awakmu ora iso ngonekke rambut. Niki ya rambut. Nggih. Ning panggonane ho. Ayo ngerti dhewe ta. Ah, Ngono dadak ditekake. wis siap? Pun, Wis penak mike kendange? pun. Ya, coba. Pripun iki? Saiki kok sindeni dhewe, kok kendangi dhewe, kok senggaki dhewe. Mergo sing entuk sawer karo Mbak Lurah mung kowe dhewe. Ya wis. Lah iki Pas. mong kanca-kanca ya entuk kabeh. Nyapa? Wis to sing dikersakne awakmu kok ya. Ya entuk lho kanca-kanca. Misal aku dhewe. Ya dhewe karo kanca-kanca pengrawit ngono Koyo kuwi. gak duwe tangga lho Mas aku. Dhewe. Ayo sing apik Kak, yuk. Oke. Siap. Mbak Lurah. Kodang kuning. Ngendang nggih. Mboten sawer. Nak kayak ora gak nolak aku. Sakniki nggih. Iya sesuk wis bubar, ayo. Oh, lah jare. Siap, linggumu kurang piye? Ayo. Mboten. Ya. Pun, ngene kok suwen lah lungguh kelep niku. Ngadeg sak kendange ngadeg ora. Yo, 3, 4. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nyokek yo Mbah nyokek yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mobang midarang
liya kang nyawang leyang-leyang tak sawang mencok ning empang tekan tangan tari saka katomen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan kae tak suwon kok ajeng ngeceng podang kuning agawe uget-uget Ya. seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen akon uget-uget Ucluk. ora bakal hati kakiwan liyan si podang ngandutut hati kepranan naraman dong hatiku sang sayang drap-drap sosanani sontekan pulut nyokek mas yo nyokek yo Yo. hei hei Kau uget-uget lho iki. ya lo Oh. disekop-sekop sesak mlebu sekop lagu sedeng awane omah wis ora kasan yang anggolek sing tak sayang mubeng barang gonku goleki ora kosong esuk awan Hei. mani yen nganti yo kang nyawang yang keyak angguan esok ning empang sedan sangan tak rindik saka katowan sarwi ocas dheweke ngalih pencokan kae tak suwon mbok ajeng-ajeng podang kuning disekop pikirku komeng disekop-sekop seret ireng tak sawang tambah manise ibu kayak pramuka ya Mbak akan endi slirane bakal ati besar wangian si podang andutut kepranan merapat hatiku sang kaya cotrok tangan Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Eka uget-uget luar biasa ya. Multi talenta tenan. Nggih. Nggih. nggih waduh ngaten Wah, sugih kae matur wis. nuwun nggih Bu asmanipun Bu sinten nuwun sewu Bu Lurah menika kok ya padha lomone karo Pak Lurah Oh nggih. matur nuwun nggih Bu panjang yuswa kathah rejeki lumintu nggih Bu Bu Lurah gelange gedhi-gedhi aku ya pengen gelang kaya Bu Lurah ngono kuwi. Lah ya kuwi dhuwitmu nggih tuku gelang ora. Ya amin muga-muga iso tuku gelang kaya Bu Lurah. Terus aku nggih ning apa? omah ya wis tuku gelang sithik-sithik nyicil. Mas. Gelang karet. Lah wak nyambi dodol bakul pecel nama. Isone tuku lagi kuwi. Ayo. Nggih. Apik Matur apik. nuwun nggih Bu. Heeh. Mbah Mudin mau piye Mbah Mudin? Mbah Mudin dereng. Wes. Maksudnya dereng ngersake napa-napa. Oh, Nek alah. badhe ngersake lagu
lagu napa pripun ngeten lho. Mbah Mudin wis diwakili karo Mbah Lurah karo Bu Lurah Ampun, ngoten berarti pun. mboten Mbah jenengan. Mosok mboten. Kok gak izin ah. Lambene tekan ndi ayo. Lah, Sik Kak tak selani Kak ya. Nggih. Saking grup Linmas Sidokare. Request lagu Ninggal Katresnan. Oh iya. Khusus dumateng Mbah Melik. Oh iya. Yo iki ratune jaranan iki ditampilke gendi ya Kak. Monggo. Ah iya. Aku tak duduk dulu ini. Duduk. Aku duduk apa berdiri? Ya ngancani ning kono ora apa-apa saweramu entuk akeh wisan ya arep. Ngantuk karo ora ya padha ae ya. Padha apane? Ya padha ndeke ta. Ayo nggih. Yo Mbak Mriko, Minong Pak De. Nawangse. Ayo. Kita mriko nggih. Nggih. Pak De Marwoto iku sajek prei tanggapan bengi. Kuwi disangoni sing natakne mic, natakne kabel. Oh alah wis tak stor memburi. Iya. Kena sangoni nggo Pak De Marwoto. Nggih. Mas Narso. Heeh. Milih sing ndi, Lek? Milih sing ndi? Ora milih ya wis. Ora milih kok. Lek kejem lho ora nggih. Nah, Yo. Nggih. Nah, iki lho, Lek. Dengi pulsaku wis lunas lho kuwi. Bakul pulsa to kuwi. Yo Winong Nawangse jumeneng coba kaya apa cublak-cublak suweng. Yo ngatekan nduk Cahayu. Yo. Nang Winong. Dalem. Ayune ayu sampeyan. Nggih. Suarane ya alus sampeyan. Ning bengi iki karo Eka sampean kalah sugih sian. Lah jenengan lah Mbak Eka pinter nek ngemis kok, Pak. Kowe iki ayu. Nah, Tapi lambemu kok lambe sumur. Omong jeru. Omong kok. Oh alah, ayu-ayu omong kok pas. Ngono ki ora ngemis. Aku tak gowong setore yo ning gone Mbak Lia. Bar Mbak Lia sapa? Yo Romo. Ora iya. germo. Mboten Pak, mboten. Karo suhune ora pareng ngono kuwi Mboten, ora. Pak, mboten, Pak. Mboten gojek. Karo Mbak Lia kudu hormat. Pesinden senior. Nggih. Iki panjenengane wis nyindeni sapa wae. Panjenenganipun Mbak Boyo, Pak De Mbah Darman lho. Wis. Sapa nek? Biyen Pak Entus Susmono, Mbah Narto Sabdo. Mbah Narto Sabdo, mimbian aning Jogja, ki asline ya Jogja Ki Seno Nugroho lho. Lah kok dalange wis sedo kabeh? Pancen sinden Pak Gebluk. Lah iki Pak Yoyo sing disindeni saiki. Heeh. Terus piye karepmu? Ayo, gandeng cempolo kowe. Muga-muga slamet Pak Yoyo. Sehat terus, sukses selalu Pak Yoyo ngono. Anane tak koprok cempolo Ora, kene. ora. Ya nang dibawani, dikompliti coba kaya apa Cahayu. Ninggal katresnan pamundhut saking Linmas. Ayo. Ngono. Ayune aku sok nek gedhe ya ngene iki Mbah Lurah. Lah sampean gedene kapan? Sok nek gedhe. Iya. Nek gedhe. Ya nang. Na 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 na. Jaranan dangdut kreasi. Wis ayu, swantene ya sae. Luar biasa nggih Pak Bu.
Mbak Winong sae? Sae nggih, Bu? Sae nggih, Pak? Urung arek budal nong dulurmu adoh urung teko kok no. Sik pengen mriksani piye to ponakanku nyinden iki kaya piye ngono lho. Nggih. Kok ayune kaya ngono. Mesem nang? Sampun. Lha nek nembang bar nembang terus mesem. Nggih, niki pun mesem, niki lek kakean malah dikira piye-piye. Nek kakean dikira gendeng kowe. Apa-apa mau guyu. Iya. Senterewe jaren pegon luas gemas nuju prana Nonan no. Bawane tentang jaranan ya nong. nggih pinter agawe prangto Winong. dalem Sik to nong, jare Pak Cahya Kuntadi mau kok ngendika ayune ayu kowe, aluse ya halus kowe. Ane aku urung percaya, aku njaluk paseksene para sing rawuh ya nong. Pak Bu disekseni. nggih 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 Pak Bu. Ayu Winong napa ayu kula? Winong. nah Ayu Winong napa ayu Eka? Winong. Tara iya. makane to percaya to sampean iki percaya wis gas sak Lah sela percaya karo kowe musyrik, percaya ada kemana ada Tuhan. Waduh. seru Ya. sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Niki bacute ninggal tes no. Ninggal katresnan. Ayo. Pertama dangdut, kedua jaranan. Wah, jos engko. Mbak Winong menika sampun mau bersuami napa masih sekolah toh? masih sekolah Di mana? di UNS. Oh, UNS jurusan Iya, jurusan bahasa Jawa saya. Oh, bahasa Jawa. Mm. Nek basa Jawane kunduran ya apa? Basa krama Jawane kunduran. Kunduran. Kunduran? Heeh. Kunduran nih kondur sing mulih apa kondur sing mundur? Ya kunduran pokoke. Lho, piye Basa sampean? kramane apa? Kunduran. Heeh, apa? Lah nggih kunduran. Kewingkingan ngono lho. Berarti kuwi sing kundur sing mundur dudu sing mulih, sampeyan nek ditakoni sing cetha. Aku gagas uripku dhewe ra cetok. Terus basa Jawane ndledek ngono apa? Iku lak bahasa Jawa. Ning kamus ngono ki nek gak ndledek ngono kuwi. Gledek kan bahasa Jawa toh? Lah apa? Ndledek kuwi bahasa Jawa kramane apa? Nah, dicari Pak E. Oh, iso apa ora? Apa? Lah apa, Kak? Cateten Apa? Lah apa? Pak? kemijilen. Malah ora. Ninggal katresnan coba kaya apa? Yuk. Minong, yo ndledek. Mijil Mas. Mijil. Oh. Arep kowe. Kaya duwe ngundi. Asik.
aku. Ojo lali pawele. Lembab Kak. Ayo. Niki niki kok kados ngaten niki pinong napa senes niki? Lah iya to. Sinten kok? Sing sing sumuk aku ya sumuk. Aja kono trok. takonono njaluk apa? Ayo takon. Niki sinten? Kok sajae senes kadose mboten Dek Winong niki sinten? Kok Kamto. Sinten menika? Aku dudu sapa-sapa. Menika sinten merendah karepe? Heeh. Aku mantan gendakane Mbah Sarminem. Oh iki lanang. Lanang. Sing nyurupi lanang. Takoni njaluk apa? Gendakane Mbah Sarminem. Awakmu njaluk apa? Supayane ora ganggu karo badane Dek Winong iki. Apa sing kudu diseranani? Mbah Sarminem. Mbah Sarminem ngapa? Mbah Sarminem ngopo? Kondulang Pak Dalang. Oh Mbah Sarminem kondulang Pak Dalang. Tegese nostalgia zaman dulu pernah bermesaan ngeten lho. Oh. Tapi seranane lewat Pak Yoyo. Mbah Sarminem kersanipun ndulang Pak Yoyo ngoten lho. Bermesraan ora gur ndulang tok diambung ya. Berarti Mbah Sarminem ngambung Pak Yoyo. Kae Kak. Dalem. Kowe dhewe tak dulang serandal malah kowe. Lah kowe malah provokator ngono malah. Lah menawa rindu karena Mbah Sarminem kok. Ngono ya Mbah ya. Lho kono pegel nyeluk dipijeti. Pak Muden. Ora. Njaluk apa takoni ngono. Gedang. Gedang. Mbah Sarminem kondulang gedang. Saiki. Wektune slantek. Tes. Nah. Kuwalik kleru Mbah Sarminem sing dikondulang Pak Yoyo malah dipangan dhewe. Niku Pak Yoyo sing kondulang. Ngono ya, Mbah? Ngono, Mbah. Tak dulang ya. Sing didulang Pak Yoyo to? Nah, Pak Yoyo. Ora didulang tok, Mbah. Kakek rek mlaku, kakek cepet. Kon ngopo, Mbah? Bagian dulang Pak Dalang Yoyo.
ngapunten dalu menika gandeng lakone Semar lair kula poso, Mbah. Pangan dhewe mawon nggih, nggih. Nggih. Nek no sing ngendang wae. Sing Airu. Sing ngendang wae cepetan. Sing ngendang sing enom. Oh alah. Pergi, Mbak. Ayo rotok bagus. Nggih, sing ngendang, Mbah. Nah. Oh, mriki mawon, Mbah. Oh, alah, mriki, Mbah. Masane piye sepuh ngubungi cagak terus lho. Iku ora mantan pacare mbiyen ora ngono kuwi. Mboten. Dan Wis Val, manut to Val. Ayo. manut ora. Gedang wis di. Ayo manut to. Ayo. Oke. Mbah Sarmini. Kuwi pangestu lho kuwi. Oh, dan ditulangke. Ayo. Sing ngendang niku Ayo. untune loro Mbah pamahke riyen. Nggih. Wis seneng wis kelakon panjalukmu Mbah, ya. menika pun didulang. Sing ngendang pun didulang Mbah Sar. Nggih. Njaluk apa neh? Jaluk sawer. Walah, njaluk ki ubur rampe panggang apa piye? Njaluk sawer. Ora. Kak jenengan gedang iki ae gak entek-entek. Kuwi malu sing kok kowe mau lho Kak diparingi Pak Lurah kuwi kena wenang ayo. Sawer. Kena. Kena, kabeh kena kok akhire didum neh bar iki kan. Ya, niki sawer kok nggone Mbah Lurah. Nah niki. Nah, carane nek ben anu Wes ndang sehat mari, iki wis. tukon bobok, tukon pilis, laris. Ndang. Nggih, wah. Ayo, terima kasih. Wah, licik. Bareng mari sing tak jaluk duwike ora mah keken mike lho. Ngene tak kira ngeke dhuwit. Iya. Nggih. Ketok. Iya. Nggih. Terima kasih ya Mbak Eka. Nggih, kula tak mbacutne glaring cerita sik.